Selamat pagi anak-anak. Pagi Bu Guru. Oke, dina iki awak dhewe sinau tentang kewan. Kali iki awak dhewe sinau makanan kewan sik ya. Wih, gayeng dolanan tebak-tebakan ki jane. Yap, betul Beping, dolanan tebak-tebakan. Baik, mulai pertama singa. Ulat Bu. Ih, goblok bento cowok. Sing bener ya genah daging Bu. Betul Beren, lanjut jerapah. Rumput Bu Guru. Betul Supurno, terus lanjut tikus. Aku mudeng, Bu. Heeh Ping, jawabane apa? Uang, Bu. Tikus kan aslinya mangan keju, tapi jare Beping mangan duit. Jadi pikir-pikir manuk akal wae jane. Iki jenenge di luar Nurul sih.